Kiai Wahab niku nalika londo niku gawe gereja ten Jombang. Untuk pemusnahan Islam Jawa Timur akan dimulai saking Jombang gawe gereja ten gene Mojowarno. Ngundang kiai-kiai termasuk diantaranya sing diundang Mbah Kiai Wahab. Mbah Santen niku berdebat masalah agama dimulai kalih napa niku jenenge pendito, padahal penditanya itu sudah terlatih tenggene Bandung pirang-pirang tahun niku. Niku dhek memulai takok dateng Kiai Wahab ngeten, "Kiai, eca pundi nyiup nang isore wit mati ambek nyiup nyang isore wit urip?" Dianggep kalih londone niku kalih pendito ni mesti umume wong jawabe enak nyiup nyang isore kayu urip. Mesti ini. Tapi Mbah Wahab ngerti sebab hatinya padang bersih. Ngerti nek kapan bakal iki engko arepe diurutno nyanggone Kanjeng Nabi Isa karo Kanjeng Nabi Muhammad. Mergo dheke pedomane Nabi Isa dianggap Nabi Isa jek urip, lah Kanjeng Nabi Muhammad wis sedo. Mergane apa? Mbah Wahab sejene atine niku suci nalika nyang pondok sudah terbiasa ngiklal. Jadi nek roh lafal sona ora dijujuk sona tapi digoleki asale apa. Mantek biasa nek kapan roh digoleki mukadimah suhro mukadimah kubro terus akhire piye. Sehingga pada waktu iku nalika ditakoki sing mestine anggepane pendhita mesti jawabe enak nyang isore ngayu urip, tapi Mbah Kiai Wahab jawabe aneh. Loh, kalau menurut saya enak berteduh di bawah pohon yang mati. Kaget pendhita niku kaget. Wah, aku gak nyono, gak ngira nek kapan bakale jawabe ngono. Lho kenging napa kok ngoten? Lah nggih. Cobi sampean nyiup ten ngisor wit sawu ten jaba niku, sewengi ampun kademen. Lah sampean nyiup ten ngisore kayu mati bertahun-tahun kerasan. Pundi kayu mati? Niki ereng usuk niki. Yeah. Cara kula sampean kabeh gak iso jawab, tapi iso jawab ngoten. Nggih. Mulane nalika jaman